Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun sin. Lau khotana lamun ngitan utawa nyunati al mauluda ing bocah cilik, bocah kang den lahirake. Sapa al jinu jin bi an uzila kelawan yen to den ilangi apa ma perkara yuwati kang nutupi apa ma al hasyafating hasyafah kafa mangko cukup apa khitan. Iki umpama ana jin nyunati anak, yaiku contone kulup sing nempel ning hasyafmu tiba-tiba hilang disunati jin, itu sudah cukup menurut syariah. Jadi ana kabar kadang-kadang bocah cilik disunati jin, itu sudah cukup. Idil qasdu krana uti sejo yang dimaksud sunat iku izalatuhu oleh ngilangi ma ta kulit sing ning hasyafahmu. Kamalau ulida kaya oleh lamun dilahirake sapa maulud maktunan halitin sunati iku ya cukup. Ana anak dilahirke kok sudah keadaan sunat atau khitan, itu menurut syariat sudah cukup, enggak usah disunati lagi. Wala yusannu lan ora den sunahake haina idzin ing dalem nalikane mengkono khotanal maulud sing disunati jin, apa sing ora disunahke imrarul musa oleh nglakokake pisau atau alat sing kanggo nyunati. Wis ora disunahke maneh sebagai simbol menempelkan alat untuk disunat, alat sunat diputar-putar di daerah hasyafah. Bi khilafi rasi kelawan bedani sirah fil muhrim ing dalem wong kang ihram tahallul, wong tahallul ana wong rambuté blas ora ana tebutan. Ketika tahallul ora duwe rambut, iki masih diwajibkan alat untuk mencukur atau pisau ditempelkan di kepala, diputar sebagai simbol tahallul. Beda dengan orang yang sudah atau anak yang sudah sunat, itu tidak ada kesunahan untuk menempelkan alat atau pisau diputar-putar di daerah sekitarnya. Wallahu a'lam.